Selamat sore dulur, iki mau lagi netes ngasar jam 3. Saiki jam 5 punjul, wis jam setengah 6 ya. Iki wae madang. Lho, delokane semangat-semangat dulur. Semangat-semangat bae. Slowe wisan. Iki menu makanane perut jangkrik ya bolo. Perut jangkrik diplotot iki. Kulite ora, jeroane tok, jeroane jangkrik dikasih vitacik ya secukupnya bolo. Wis iki lahapan pertama iki. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Lahap bolo. Nah. Wis ngono wae bolo, sitok wae. Sitok sak jam